Dewa jagat Sang Binatara Dewa Yogatara siramu aja surak gumuruh kaya dene nyuraki penganten anyar aja keplak-keplok anggonmu sumbar gedhe karo aku kaya dene nyuraki wong adu dara iki trimo antin sakapa yen pancen nyata siramu jalmu kang longit entemo sangko Bambang Suryodadari sinare kadamel kontrang-kontrang lawan prajurit saking Kendari prajurit Sang Prabu Basa dan jagur sirai jepapakan kaya pitik kedapongan yoyo canda bangkeane dan iki pataken rotoh ana ing buta ngadegnya Bambang Suryodadari ngadege Bambang Suryodadari senjata asta suku tunggal senjata pesanane manuk asta tangan suku singkir tunggal kumpul kadya manungsa ingkang mati madunake nanging mati sakjroning urip nempet babahan basa nanging cipta dununge kira-kira tenan sampun ngantos wong sikal dhateng ing satu wales mandeng dhateng ing pucake grana pucak kotok grana irung tambah suwe tambah ilang tambah suwe tambah ilang dadi ngasak itu jimbut Jenari Bambang Suryodadari saking boten niyating lempet gawa amarah bantere sayira gobek nangika gobek manganen elek jamaning Sosebau
Jagat Sanyang Dinatara Dewa Yogatu putraku kabeh pating glesah pating jepupung ana alun-alun kraton Ngamarta nger namulakan mawula siramu menawa ana apa wae mbok sing aja nganti ngilangno karo kaprayitnan aja nganti ninggalno karo kawaspadhan aja mbok dulu bocahmu sak janggel lho kok aja delok njero iku sak temene wis sapa sing gak wani iku sekarang ditapak-tapakno ya tetep kalah lah dene nger menawa siramu pancen nyata gorong titi wanci ya Mas gorong titi wanci tegese titi wanci wajah guru wae mati tak suwono karo sing gawe dene anggonku nyuwun ketrima siramu aja bungah ya dene menawa panyuwunipun bapa iku ora dikabulno siramu aja susah kabeh urip iku mung saperba nglakoni sipate manungsa bloko wisane mung nenuwun ora duwe panyuwasa apa-apa arep sakake Resi Begawan Durasasa sanalika mandheng dhateng sekabat ingkang pating glesah pating jepupung persasat kaya dene banjir getih blathok utek sarah manik ana ing madya madyaning alun-alun krakon Batana Kawali lah dene Gatotkaca Resi Begawan Prawadewa ya Durasasa aku tak nyuwun kanjeng garwe pasti mbok menapa panuwunku ketrima ben bisa mulya jati kuwi maka sanalika pangtenane Resi Begawan Prawadewa ya Durasasa sandhakep asta sumutunggal sandhakep pesarane makna asta tangan suku sikil tunggal kumpul
kadya manungsa ingkang mati madung-adung nanging mati sak jeroning urip kan sanalika kampungan Sang Resi Begawan ngerapal aji rawa rontek daya dayaning aji rawa menawi tasih manggen wonten ing Buntara saged mulya jati minggu rawa rontek sanalika den sebaraken dhateng pondho tegese bangkit kulit tepung daging mundul rak lumampah otot ingkang pedhot sambung bakokan pecah dadi retak dari kerobong kan semua geramang geremek sambungi otot keselir sangirono kongon jangkira leher mulya jati minggu Sang Hyang Dinatara Dewa Yogadara ger wis bejo sliramu nak bejo sliramu pun bapa nenepun kang yang darbe pasti ketrima anggon nyenwun sipate manungsa bloko mung bisane nyuwun iku ora duwe panguwasa apa-apa ger yen kaya ngono bali ya nak menyang sanjrone kedaton dadene Bambang Surya dadari tak penggawe nek-nek dene ngono maksa-maksa sisan-sisan angin joro jati ngapun Bambang Surya dadari
yen pancen nyata siramu beguguk ngutawaken bondang sing tanpa slagna tadi wae resi begawan mati mergo aku kemaret. Kurang ajar. Bambang Surya ndadari aku rumangsa gawok, rumangsa erang karo awakmu. Mergo tak mandeng kelumitanane sekabatku kabeh kok tumpes ora ana kali siji-siji. Tapi slamet ana kananku slamete kudu. Dadi ngene ya Bambang Surya ndadari nek-nek kon kanene. Siramu duweni ati sing beguguk utawaton bondang sing tanpa sraki. Jaluk dosi tinggalku. Nek-nek kon kanene. Lah dene menawa siramu ora kena tak eling monggo kersa monggo. Mergo ngene. Bejo cilaka. Manungsa iku kok pelaku dhewe. Ora saka Gusti nek ora semar, rasa rumasak. Bejo cilakane manungsa ku teko lakune dhewe. Ngono kowe mung ngerti. Lah dene menawa siramu tak tanggae kok gerang biyak bulu peringas-peringis. Ketak-ketik. Ini ya Bang, ya resik dadul sosro. Siramu ngandani karo aku padha karo segara diuyahi lho tenan. Temen ngomong tenan. Lho segara diuyahi tanpa guna. Mergo tak mandeng siramu iku kaya dene pendhita. Tapi sing gentong umos iku nek saka maya. Maksudku sing kaya apa? Gelem boroi kawan kirimu. Gelem nglakoni goro. Ndi asmane pendhita? Ngono kok iso kandhani karo aku iku teko ndi tak percaya. Kurang ajar. Sing lopot ku apa saiki tak takon karo awakmu. Siramu nganggo asma Begawan. Apa maksudnya Begawan? Swijine pandhita sing lungit iku jenenge Begawan, cantik-cantik ku akeh. Kok dari wani Begawan. Mari dari Begawan. Begawan itu tembung saka maksud, ana tembung sing tanpa maksud iku mokal. Tegese ana tembung tanpa maksud mokal gowo. Mesti ana maksude. Kena apa kok diarani Begawan iku tembung saka Begawan. Besok kalau wis balik nang alam langgeng iku Begawanmu. Gowo kebecikan. Balik nang alam langgeng. Siramu gaya asma Pandhita apa Pandhita? Pandhita itu mung tembung bro. Aku takon tembung sing tanpa maksud ku goro.
jedul pandhita ngepeng oleh mata hawa nafsu limang perkara iku satemene ngono kudu ditata dhisik nafsune aku nglakoni ngene bener apa luput kudu dipikir aja kaya ngono iku sijine pandhita ngono kok mangke pandhita disabah-sabah karo nek sok rumah aku kon iku pandhita kok apa orang ajar jaramu maneh njaluk bisa literatur mergo aku sing mongso iso ngomong kawula ana ngamarta aku iso dene menawa sira tak mandeg ora iso ngomong kawula iso manggon ana ngamarta aku takon dene apa dereng nego ngamarta ya wis ora ngerti wong ora ngamarta ku tegese ngamar Tolong moto oleh bupati iku wong ngamarta manggon urip sak duwe mati kene apa kok dadi Pandhawa Pandhawa iku tembung ngepeng oleh mata hawa ngerti kok kok dadi pendhita seneng jam nek karo duwite gak gelem iku kare nek pancen apa kok sijine panjang sing luwih kedat ditangkul kene apa sing kono dalan wetan kene apa sing kono dalan kidul sing kono dalan kulon sing kono dalan lor ana tembung sing tanpa maksud moga berarti ngerti kok wetan itu tembung saka wiwitan mulane wiwitan kabeh saka wetan sengini saka wetan kidul itu tembung saka sadare padi aku gawane buka iki dene aku kepitu goro babak goro mergo iku adian waktu buka karena buka dapat 4 mata kidul apa ngulon apa nek ngulon dikeramak lho dadi kiren nek lor dikeramak lho dadi ler sing etan gak kromone kidul gak kromone iku adi ora wani buka kejaba mak apa nek pancen nopo siramu wani mbok kraton ngamarta sing suci mulane wong ngamarta ku sabar sing tak dolen untung tak dolen dong-dongan ora berpongpong ratu sing angkara ora dialah jarang wani kan lah aku gak panik ora nemu karo iki dino kok gak gelem balik yang ada poso tak bandel kok nggur mati untuk mati kaya aku
Sang Binatara Dewaya Bathara Resi Begawan Durasasa ciramu tak dumuk wademu banjur ciramu nesu ora numangsani asma iku kaya dening duduhna ananing kahanan keberjikan utawa keawahan tontone kena apa siramu maning gawe jeneng Durasasa Dura iku goro sasra iku sewu mula bukane aku ndhomuk siramu sanggon-gon siramu ngakoni goro lah dening aku Bambang Surya Dadali kaya dene Sang Surya aku nguripi sekeng kawula sing manggon ana ing bumi kabeh saisine merga saka aku lah dene menawa siramu kurang trima bagugukmu romaton iki pusaka penendih saka ingkang jagat pawira trimono pusakaku timbang getih kena tuna jongkak panamaimu jeblong dadamu keparepku utama nikaku surati tegese wong cilik utama tegese temen kakon jenenge wong lanang ngocolaken brajane tan sisih ngocolaken tegese dalana braja gegam tan sisih muraru jangga prunggul cakanira dawu jangga tegese gulu prunggul tugel dawuh roto tanpa taliku kanca tegese limo warna arang ilang ninggake surti ambal-ambalan kaping 3 antara krendo timbang dawa lan sebodo anane wong blai saka laut wong kena saka bae dasar wancine mangsa kala pancen tegese wayah mangsa arane mangan kala bilang bener betul tangaring sir panasing katon dawa dumakal betul kencagur ayo Trorot ana ya iku ora ana ya iku Jaya jayane Bambang Surya Dadali
kawan permolo dewa kosoko inggil sanalika den munjak adat kadodo taneng idodo saking kambalipun kosoko loro dadi banyu bledos pangon bowo kemah-kemah lawan dono dan iki patno roto ana ing buta sanalika Bambang Surya dadak ngadeg nyet sanalika ngadege Bambang Surya dadak sendhaka suku tunggal sendhaka pesarane makno asta tangan suku sekir tunggal kumpul kadya manungsa ingkang mati saking gedene nafsu boten saged ngendhaleni tambah suwi tambah panas
tanah sing raga miyak sumping gajah uling eling jamane sosobau
loro sirahku mbok ajar kaya ngono Bambang Suryodadi ngono ya ngono tak aja kaya ngono aku wong tuwek nganti mentolo tega siramu karo aku alung patenono timbang aku mbok gawe wirang ana ing alun-alun Kraton Ngamarta aku wis tuwek ngono ya ngono tak aja ngono kemarahku Resi Begawan Durasasana banjur siramu kalah karo aku kejodi karo aku njaluk mati ya luwih becik patenono timbang aku mbok gawe wirang ana sanjur nyalon ngene ya Bambang Suryodadi ku ora wani merjaya karo Itah iku ora tegese aku mateni padha sepadane manungsa iku aku ora wani mergo aku sipat welas kasih sesama samane urip sapa sing gelem ndarbeni sifat welas asih sepadha padane urip bakal dikasih karo sing gawe iku nek saka mangsaku lah banjur siramu kok banjur jaluk mati kok waktu iki malaikat iki njabut nyopo tak nyopo lah yen pancen yo nyopo kowe ngono siramu wis wani ngajar karo aku iku salah satu dewi wongku mergo saka cangkeme nek salah iku tidak bakal salah nanti lah siramu waktu mindak sing ora bener lopot ku apa Kraton Ngamarta ku dudu panggonan Kraton Ngamarta ku kraton sing suci aja tumapak-pane lungguh ana dampar kencana Kraton Ngamarta nek gak Puntadewa mergo Puntadewa ku ndarbeni Rudira Seta duweni getih putih tur ndarbeni pusaka Jamus Kalimasada ngerti ya iku sing gawe sabar iku kok kuncine saka Jamus Kalimasada nek pancen nyapa siramu wani nglungguhi Kraton Ngamarta nek kuwalat karo Pandhawa ojo ane mam apa wong dikandhani kok becicak-becicik nek pancen nyapa siramu jalma karo tak enteni ora ngarep liro ojo dioprok kok liro yen pancen siramu ora bisa ngono ya amis getihmu Resi Begawan Durasasana dan sumbang kelawan Bambang Suryodadi sanalika kaya didodhok laut alur-aluran dodhok dadane Sang Resi ya ta Bambang Suryodadi jeramu isih nom aku tuwa umpama tak dumakal kabara nyata aku bakal mati nah aku duweni ilmu jeramu sumbar gedhe karo angin sawapa boten angertosi Bambang Suryodadi menawi Resi Begawan Durasasana ngeramal aji anjan kumayan daya dayane aji anjan kumayan persasat kaya dene ilmu petak begendo ambiak petak gelas sewu sanalika Resi Begawan Durasasana mandeng dhateng Bambang Suryodadi rampung pangrapane anjan kumayan sanalika Bambang Suryodadi dan senggrang ambuh
Raden Sejo Bambang Suryodana. Seleramu iku kaya dening iya ya ora maido menungso iku ndarbel sifat lali karo ruput lah dene menawa siramu sumbar gedhe mito tanding menungso nek wis apes lali tambuh tanpa disejo ragam yer anak Prabu Dasawati panjenengan kuwatir mlebet wonten kedaton kula gledhane wong kabeh ana negara Ngalapur kula dolekane Brontajaya sampe ketemu suami ngetapaken para prajurit gledhak prajurit-prajurit ingkang ampun wonten ing negari Ngalapur. Oh